Intinya sukanya minat enak namanya. Nggih, cobi ya. Nggih. Nggih. Enggak. Daripada penasaran. Nggih. Daripada penasaran enggak. Oh, titik lah. Mungkin dia nak ketemu malah nak. Nah, enak Aku kan sami ya, blenger mi aku. jelas. Nggih, udah nama Mangan badok Aku mi nih ya. sawah tapi sih kok. Aku Kalau dinor plastik mawon, Nggih, nggih di plastik mawon, mungkin kalau sekali iki. plastik ampun eh. Nggih. Mungkin di dalam sawah kok ngumpling lah. Wah, kuwi go tatakan nek nganggo gelas. Nggih. Kan goleng. Goleng. Ya ini mulai jam piro aku maghrib pas mulai kok. Iya, ya kembali sore. Iya, yo Mbak Ani sing aku ora melok metu. Mantune sing Mbak. Duse loro. Aku mbok pitik sampe jam pitik telu nang gunung. Ning gunung bandare titik telu. Iya. Ukuran telu ya. Oh iya, Sura-Sura. Bisa. Ya tolong ember. Nyatanya semua telu lah aku kayak semua telu yang gue telu Tadi aku mas gawe lantung gak sebagian aku. saiki nanti Ini iki gowo dhewe sing aku lagi mek mati. cilik nih Iki kowe tak sing lagi ya iya engko tak nggone nyambel kecap. Mine niki kula sekali gelas nggih sing mi. Dan gampang nak mangan minyak niki kan saged diketuti. Nah, ngono. Oh, kowe penasaran. Kayak sendok barang. Lah, saiki nak aku sih di sawah gitu Pak Hargane piro? jasa lewu niki. Ya padha 5.000. Jasa lewuan. Lho. Lho nganggo mie. Iya. Kula kirangi pentale. Oh, ngono. pinten iki ya Iya ternyata jajal enak ngono. Gak enak, Mek. oh lupa Nggih. Terus kok matur suwun nggih. nggih sami-sami Yes.